Otek ilang. Oke, kan nak dikendari sadik. Anu berarti. Gak apa-apa. Cilik lho Pak ini. Bisa. Ukuran. Pak kene yang benakne ya. Gak, maksudnya gak konone. Iso. Kena kono ya iso. Masalahnya yo ngono. Wah. Iku ya. Bener. Ini tuh mau dulu lagi. Ini medul lagi. Nak ono. Medul nih. Ngiri berarti Pak Medun ini. Gak pas loh. Jarang tak anu nih. Wes. Nah, kedua nih. Situ nasi. Wis lho Kak. Terus aku mau nggak? Wis kena nek dikuning isor. Itu pas kedua. Dikuning isor. Isor ya Kak. Loh. Maju ya. Ki kendang. Maju. Kedua lagi. Nah, kedua lagi. Ndo. Wis. Si. Terus bi, sadik ae. Terus. Kan segini. Muncul. Kilo. Ki kendang bagong. Kedua nih kan. Iya. Kita. Wes. Kono ki lho bi. Wes. Sisi cekelaka wi lho bi. Sisi cekelaka wi. Lho. Cekelaka wi lho. Kono nih, nyetel. Setelane kono. Emang Mas kali kono. Oh nyetel kono. Setelane kono. Kalau apa nih sih? Kunci piro wi 8. 10. 10. 10 kayak gitu. 10 apa piro wi? Ini apa pinggang ya? Wes gak ono Kak? Wes. Gak ono. Wes gak ono. Mboten Mbak ya, pon. Wes. Wes, kamu. Ayo bengo. Gak kendone men. Ya lo yo gua anu lah belum. Wes Kak? Terus. Bengo tak tulan. Pon niku pon kendon. Ya sambal perang ya. Pon apa nih? Iso. Kono. Wes. Wes kendon anu kencengi Kak? Sing kene Kak? Sing kene kencengi. Tangan mekanik. Kalau ki oke. Duh, Jangan nendang. coba teman-teman. Oh, mana? Wes. Yuk ketekannya kada Ucul ginggo. Kak. Ucul enggak selungup nang. Anu mengke nak kendon-kendon ucul. Wes. Apa wi Kak? Wes. Wes kendon wes. Ucul. Terus aja begini ketekannya. Sing kene wi. Selungup nang. Selungup. Wes, kenceng. Wes jajal nang, bumi jajal. Rantene Kak, rantene. Rabane to wes. Wes, ya wes. Wes, pipas wi. Pas wi setelane iki. Wes Kak, gak apa-apa wi, pareng mandek kok. Pareng mandek ki ngono wi, gak apa-apa. Wis kendon. Bane sing anu. Bane penting. Terus kabeh ya. Wes, wis rata.
Ndak iso. Loh, kena oli lho jempolmu lah. Iso, ndak iso. Katokmu ndak boleh lho. Katokmu. Sabun itu lho.